kontrak. Janing wanoro bokis pindo. Petamberam lapangan sanggulan kepindo dorong pindo jolong trimo. Sanar pati sugriwo. Lagyong ingang sanoko. Kasaru rawong nyo sri romo kwe lasmono. Kupung narpati sugriwo tingin ngacarani. Bendang sangat cicil
Patinyo Mentalius Pun Sinuhun Wanter nimbali kulopon Hanuman Suami kulaturi paring daun Hanuman Siro jubeti ngangelan Sun utus lumaku buto engalko Niti sakit garwani sun Sandiko, mustahil dahulu. Kiai Lurah Semar, wonten tibalan dahulu puno posinul. Ula tono laku nih Hanuman, tuman koi ngalengko. Nolo gareng, itu lan bagong, ojo nganti keri. Inge, mustahil dahulu sinul. Hanuman, minongko tondo yekti jeneng siropa awak engsun. Ali-ali sukyul diro ingkang sun agem ing jejentik manis aturna Gusti Murtian Sinto
walat ya iya bener kan kamu salihun
karso kong tang romo namanil katak sini sejaki trune areng bato ulang oh anpo tuwo minot trune samutro miloku ku sabena ramot eng dur on Sure.
yasle tinetes sangreng tirto marko komo katyo pamanggen atmo ler sutiro tro minangka tandha yekti kawula dutaning Sang Marteng jagat hambo mundi sing-sim Sutyawidira agemanipun Sri Rama monggo kula aturaken paduka kusuma dewi padhang rawang to pawarta yakti sung lipuring thank you.
Joko. Mati jenengan. Thank you.
Yangus Nagoro Ngalengko Yobong Ngetai Butih Sianuman Dutane Sri Romo Kaluhuran Sabdo Koko Prabu Ojo Enak Kapenak Pun Kakang Mundo Tulung Endak Kokri Dhani Anuman Noninggit Koko Prabu Sandika Wisak Endaun Nyun Pais Tuk Nangkin sinpo tiahayu